ora rampung-rampung perkarane. Yo Gong, yo. Sabar Kang, sabar Kang, sabar. Oh iya, ayah, ayo, iya. Gong, nemangi Gong, nemangi Gong. Terus terus. Ya tanganane ndak ora rampung-rampung terus ngono. Waduh, wis guys, digajol kita cakuk kalah kok iki tak digarsu iki warane. Gong, matane Gong. Matane sapa? Matamu. Aku ngopo sing tok gajol ndasku. Ketoke mbok ndasmu. Panjene dian Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwate. Sabar Dora. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Miat langening kalanggawana gelar pandhan muncar dinon lir kekonang surem sorotetan padang kadanging pun Kakang Yayi Werkudara bareka kanggo apa kaya bingung penggalipun Kakang bareng nyumurupi jroning pasewakan
ora katon suwani kadangmu Yayi Panengah. Dimas, apa ana kabar pawarta babagan adimu Panengah ya kuwi si Arjuna. Menyang endi dene dina samengko ora katon sowan marang Praja Ngamarta. Ora usah dadak takon perkara Janaka. Sepisan aku ora ngerti menyang endi dununge Janaka. Angka loro mesine barep kakangku ora bakal pangling karo watakane adikku ya kuwi si Arjuna. Nggone lunga saka negara Ngamarta ora mung pisan iki nanging marambah makaping-kaping. Mula perkara jroning pasewakan iki ora katon sowane Janaka. Tumrapaku ora dadi sabab ingkang wigati apa ta darulane dene barep kakangku nimbali sowane adi-adimu kabeh. Mara gage paring pangandikan aku redya midhangetake ngendikane barep kakangku. Dimas Werkudara, barep kakangku piye? pawarta ing sumebar warata saindenging negara Ngamarta. Lamun dina iki Kakang Semar bakal duwe gawe. Apa lunganing Arjuna iki mau ana sambung rapete kelawan Kakang Badranaya nggone duwe gawe iki Yayi Werkudara. Miyat langeneng kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kekonang sureng sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga dereng ngantos paripurna nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma medhar sabda kelawan ing ngraying Jodipati kedadak sowaning satra ing Randhu Gombala Bambang Antasena karya cingkak kang samya mulat Tanjaba Pandhawa ya kumulung Sumya ngambreng kadi karonaning kaswase dosang gondo astrat maja lengleng lalu mangulati Antasena gawe kaget wakmu ing Ngamarta sowan tanpa tinimbalan sing gedhe pangapurane Pakdi aku sowan tanpa tinimbalan. Wah caidan ning apa gawe kaget wong tuamu sowan negara Ngamarta sepisan ngaturke bekti ngaran Pakdi karo Kyaine Jodipati. Ya tak tampa. Ya tak tampa. Angka loro sowanku ora saka Randhu Gombala Pakdi nanging aku budal saka Karangkadempel. Midhanget pawarta yen to kakekne Semar bakal duwe gawe. Monggo bareng aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja sowan ning Karangkadempel kakekne Semar prasaja yen to bakal mbangun kayangan nanging dudu kok kayangan papan sing endah kaya dene kayangan dudu. Kakekne Semar bangun kayangan ming kepengin bangun uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip ana ing kayangan kebak katentreman lan kabagyan. Wis ora bakal tak jlentrehke wose gegayaning kakekne Semar mau luhur lan becik. Nanging dumadakan babak anglayoni jujulan usuli. Ora kanyono-nyono rawing Siwa Ndarawati didherekake Paman Madukara. Ingkang ora trima nggone kakekne Semar bakal bangun kayangan. Jebul tinemune Siwa Ndarawati didhawuhi dening Iwang Pikulun Bathara Guru supaya njugarake gegayaning kakekne Semar. Monggo sejatine kakekne Semar ora bakal garbi niat ngembari marang Kayiwangan yo mung kepengin bangun negara Ngamarta. Uripe para kawula embane kaya urip ana ing Kayiwangan. Nganti geger Siwa Ndarawati sajake wis ora melu kalawan kabejaning kakekne Semar.
klebu Paman Janaka sajae kok malah bangun miturut karo dawuh pangendikaning Siwa Ndarawati. Paman Janaka ora melu karo kabecianing kakekne Semar terus momong lawan Paman Janaka lan sak kulawargane. Dina samengko Karang Kadempel geger, aku diutus kakekne Semar supaya mboyongi Pakde Puntadewa ndak aturi tindak rawuh ning Karang Kadempel. Supaya mundi pustaka Jamus Klimasada dadi sarana tentreming Karang Kadempel, Pakde. Jlamprong wong edan. Ora ngerti labuhane karo Semar karo Dipol. Nganti wani bakal jugarake karo Pani Semar Badranaya. Bareng ana apa, Yai? Rasa dadak kakean gunung sing tanpa guna. Ayo tak gendong budal ning Karang Kadempel. Den mrayekna semurine seka balik titiyane gandayane Trisanya Purnama sasi. Matur nuwun nggih Den Ndarantasena. Ya kek tiba padha-padha. Sinuwun ngamarta Kakang Semar pancen kepara nyata. Ndarawerku Dara, ya Dipol. Aku sing tekan kene. Ature anakku Antasena apa pancen kepara nyata? Kula niku ora tau gawe-gawe. Mbok menawa Sinuwun Ndarawati mung kaprawasa rasa pekewuh kalih Manikmaya, kaprawasa rasa sing ora kepenak karo wong tuane dhewe merga Sinuwun Ndarawati niku titis Wisnu. Wisnu niku anake guru. Kasan Sinuwun Ndarawati nilar dhateng raos pangraosipun. Anggenipun sampun sambet memitran kalih Semar pinten-pinten taun laminipun. Malah piyambakipun ingkang wantun lan mentala badhe njugaraken niat kula oleh kula bakal mbangun kayangan. Sabanjure keparenging Kyai Nayantaka, kula nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Bang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca pusaka ni ajeng kula gawa mangsa Barama Kyai Semar Ndarantasena. Piye kek? Kula njaluk karo sampeyan kadang-kadang samene dor gejegan niku mang pisah. Lha arep misah piye kae Kang Slupan balaning Betari Durga? Sampeyan mang nyikep Ndara Gatotkaca, Petruk nyikepa Ndara Setyaki.
awak ora penak Pak. Gelem ora? Ora gelem tak Sepatani dadi ungkrung. Medit pangan ika. Lho. Semar kok tepung ika barang iki. Ya wis derek. Ayo Gong. Yo, aku jane arep ngaso ya malah. Dikon nyambut gawe. Kayane ora do diungkuli pustaka Jamus Lima Sada ndak. Ora rampung-rampung perkarane. Yo Gong, yo. Sabar Kang. Sabar. Oh iya. Iya. Gong mewangi Gong. Terus. Ya tanganane ndak ora rampung-rampung terus ngono. Waduh. Iki digajul iki tak caku kalah kok iki tak digarsu iki warane. Gong, matane Gong. Matane sapa? Matamu. Aku ngapa sing tok gajul ndasku. Ketoke mbok ndasmu. Pancen idian ana. Semar malah suwe banget iki, malah ngangkring. Pola wedhus tenan kok. Mer, iya aja kuwate. Sabar Dora. Jiwa Semar aku kena ngopo? Kakang Semar aku kena ngopo? Sampean Dora ngerti. Sampean Dora eling. Nah, mboten kaya ngoten. Gong tak antes jamu lho, Pak. Metu ora, Tru? Ora, mesti. Ameng dinyunyukke kok metu. Tak ora dinane metu. Ndara Antasena. Sampean kudu iso gawe lunga wujuding jim setan ya. Ndara Sencaki, Ndara Garukaca mangaso, ampun ngalamun niki akeh para jim setan pribayangan. Kowe dadi kawula Karang Kadempel kok ora gelem nyambut gawe Bagong rene. Nggih. Jim setan pirang-pirang. Kawula Karang Kadempel tilik ana nek do Kang Slupan. Kowe kudu nganggo japa mantra sing tak paringke karo kowe. Japa mantrane apa, Pak? Japa mantrane aja dodol Pak, aku ora hafal. Ya ora. Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Anggreneng demit kowe muni ngono ora kobong awake. Oh nggih. Nggih, wis kuwi. Muni apa, Gong? Teguh. Teguh ngopo? Teguh piye? Teguh yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana slamet adine Teguh. Slamet saka kersaning Gusti.
golek setan. Yo. Teguh yono aku Petro. Kaya setane rupamu. Matamu. Akang niku ngoten. Yo. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Modar. Bapak iki pancen wong ampuh tenan. Men kata-kata kaya ngono kok iso ngusir setan lho. Aku kudu entuk iki, Truk. Ha iya. Nggo nyoba kok. Teguh Yuwana. Oh ya. Yuwana minggat. Minggat diusir Prasti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwana slamet nang ngone Yuwana. Waduh. Truk, salah ya Truk. Petuk kene. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Waduh. Iki kok nggawa teken kok gathuk ro awak. Teguh Yuwana slamet. Teguh Yuwana slamet. Wedian iki kok iso nguthik-uthik cangkem ya. Teguh Yuwana slamet. Dan tekan buri barang e. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Modar we. Kram ora kowe. Mate kowe. Wis, kram kowe. Gong, singkirke gong. Siap. Wait. Teguh Yuwana slamet saka kersaning iki. Setan. Nugu karepe dhewe malah. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana tatak tangguh-tanggon. Iman kudu kuat. Ora kena koreh rongeh merga saka demit sing bakal tumindak ing ora prayoga. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh kok nang kono kowe, Gu. Kowe wae, Gong. Ora kuat. Cak pikirane do elek-elek ora. Teguh, arep mripate tutupi ora bakal. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Mripat tak tutupi kok tetep mambu ya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Halo, Semare ora kuat kok. Yo ngene to dinggo dolanan. Ono kawane do edan.
Ande ding dong ding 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 dong ding hae babu ding dong ding Bagong iki munyok ora kok ngono kok padake kemana oh senengane lah ora do edan. Terus sirake tanten dasmu lho kok. Iki dipendhem. Wah dipendheme kudu wuda. Nek nganggo sandangan ora ditampa sukmane. Oh. Copot iki. Copot. Kandhane senengane ngayal. Mangkelake ora senengane ora. Setan kowe. Teguh slamet-slamet saning Gusti. Teguh slamet-slamet saning Gusti. Teguh slamet-slamet saning Gusti. Wong kuwi aja sok kongkonan ning nek kurang kira-kira kurang marem matimu kuwi takokno karo sing kawogan. Kakang Semar badhe mbangun kayangan bener. Ning aku ora arep mbangun kayangan padha sing mbok lenggahi ning kayangan Suralaya kono ora. Aku ora sulap karo Kamukten. Aku ora sulap karo gebyaring bondo donya. Aku ora sulap karo derajat pangkat. Semar ki dadi pamomong. Nek ana rusake sing tak mong kuwi sing dicucuh Semar, mongko sing tak mong ki kawula sak negara Ngamarta. Lah nek aku kepengin mbalekake panembahe wong sak negara Ngamarta, mbalekake morale wong sak negara Ngamarta supaya urip tentrem ayem, embane urip ana ing kayangan nganggo tembung bangun kayangan. Ngono ki apa kleru? Oh, iki mung perkara gething keburu sengit karo Semar kok. Anggrene perkara tok gawe bab sing gegeran. Anggere ana tembung sithik tok gawe perkara. Janjane piye to? Sirmu piye coba aku tak takon karo kowe, ha? Ayo, kowe bloko. Karepmu piye, Guru? Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Pangraos kula kadhi Kakang Ismaya menika badhe ngembari dhateng pangwaos kula. Nek aku gelem dadi dewa kaya kowe, kowe ora metengkreng ning Sela Kandawaru Binangun. Nek aku gelem dadi dewa karo Kakang Tejamaya mbiyen kowe ora gleleng dadi dewaning para dewa. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Ayo bali. Inggih. Betari Durga jak bali. Inggih, ngestaken dawuh. Kowe iki jare wis pegatan kok isih runtang-runtung. Kowe iki jare wis pegatan kok tilik bayi barang isih wong loro. Sirmu piye? Aku isih bareng karo ayah. Inggih, Kang. Inggih piye kaya ora kena. Sak penake dhewe. Kurang ajar kowe ya. Wis muni ora sambung kok isih rono rene dijaki. Rono rene dijaki ora.
Aneh-aneh. Nggih, kula nyuwun mawon. Ayo bali. Bali. Inggih ngestaken dawuh. Ora bali ditelono, Bathari Durga jam mulih ngestaken dawuh Kakang. Durga, kula nemaring dawuh. Liya dina tak golekke pangan baju barat. Nanging sagedakan iki para baju barat kantinen bali marang Dandang Mangkure. Ngestaken dawuh wangke kula. Satriya gagah ora tepung karo kowe, urung tepung karo kowe. Cetha lemu dadi buta durung suwe. Lho. Durung suwe piye? Satriya kondang saka Injodipati nunggul pawenang kabeh menungsa padha ngerti Raden Werkudara. Kowe ora tepung karo Werkudara. Lemu dadi buta mung lelamisan. Durung suwe buta, durung pinter dadi buta, dadak dadi buta. Wah, gaglak limpamu ndi Semar? Yo Tampanono. Waduh. Lho. Diantem nggon pupu tak tendang sambatmu ngaruwara. Cetha yen kowe dudu ratu buta, nanging kowe siwijining ratu ingkang wicaksana. Ora nggunakake peperangan, ketok banget nggonmu ora iso perang. Wah, kepastian. Werkudara, yo. Pun Kakang ora usah nganggo pawadan sing aneh-aneh. Bathara Guru wis bali ning Kayangan. Wis ngakoni nggone Kakang Semar bakal bangun Kayangan. Apa kira-kira Kresna kakangku isih bakal ngendikani dawuhing Bathara Guru sing wis nglenggono karo klumputane. Ngono ta, Kyai? Yo. Pun Kakang tak ketemu karo Kakang Semar aku tak nyuwun pangapura. Wah, syukur Kresna kakangku. Ayo, amuk Werkudara, mboculke ora. Amuk Werkudara, mboculke ora. Amuk Werkudara, wah macan ngeyek. Kakang Mas. Gunyo. Nggih. Nyuwun pangapunten. Dadi macan nyokot sapenae dhewe ngerti watake kakangmu. Kowe iki dimong karo Semar ditutke rono rene. Malah bakal dadi palange Semar nggone bangun Kayangan. Kowe diutek apa ora? Nggih, kagungan. Nggo ngopo? Kangge mikir. Kena ngopo menggo isen-isen ndas. Ngaku. Wah. Punto kakangmu Werkudara, anak-anak kabeh wis sarujuk lawan Semar gone bangun Kayangan. Yen kowe dadi pepalang, banting nang kene.
ngapura Kakang. Mboten napa-napa. Kula iso ngrasake lan kula iso ngembake awak kula. Upama kula dados sampeyan, mesthine nek didhawuhi karo wong tuwa ya ora bakal selak. Merga ora kepenak. Iya. Nanging yen to Iwang Pikulun Manikmaya wis nampa dawuhing Kakang Semar, sarta wis kelenggono. Lan iso nampa kang gegayaning Kakang Semar, mbok keparengake aku tetep nyengkuyung marang gegayaning Kakang Nayantaka. Mboten napa-napa, Den. Sing jeneng wong mlaku niku kanggo sandung kesrimpet. Kadhangkala sok kesrimpet karo trumpahe dhewe. Monggo niku dienggo saben dina, ngoten niku ngibarate. Dadi kesrimpet merga perkara sanak kadang mitra kawruh niku wis lumrah. Waton gedhe pangapurane niku bakale dadi wong sabar, dadi wong ikhlas. Ngen kula mbangun kayangan niku ora kok kanggo kebutuhane Semar dhewe mboten, nanging kangge kebutuhaning sedaya para kawula sak negari Ngamarta. Jumbuh kaliyan ingkang dipun leksanani dening kekagungan Kajat dalu punika anggenipun sampun makafaken papan panembah supados para warga sak dusun menika hangesti dhateng panembah sejati manut dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kakang Semar mengkono. Mugi-mugi tansah nampi kanugrahaning dewa, tansah nampi kanugrahaning Wang Mahanasa. Ingkang nandhang ruga panjenenganipun bapa Tresna Reja ugi pinaringana saras pinaringana waluya nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Mugi-mugi sapengker kula papan mriki tambah ayem, tambah tentrem, tambah reja, tambah ngrembaka ndara.